para priagung, ya. Yo sowan bendaramu ndak nampa duka. Nerusake lakone, Nak. Ya tak derekke, Pak. Kuku sing tupa kumelun ngorengan tiasa ngapake kawangku sagung jajahan nanging sanget angikipi sang resikaneka putra kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati sinegek ingkang dunung madyaning Datulaya nang Yogya kang kawusa mangkono kang dunung pagelaran Jawi sang rekaning patih Harya Sengkuning awe sang Hyang Suta Kurawa bawane dangu darang kabidalaken tupi kabidalaken pindha lampahir maling oleh golek kencana.
saking nagri Ngastina kung ingkang bala kuswa Prapusananira lir surya medalira saking sapucaking wukir Manaryo man sampeyan ngawis anggening putra paduka para Kurawa kula nyadhong pawarta mansenguni kula nyadhong pawarti mangsengunan kula nyadhong kabar semanten ugi Kang Putra Mbuwana Keling Jayadrata nyadhong dawuh Bambang Sotama nyadhong dawuh Surtayu nyadhong dawuh man wonten dawuh ingkang kados pundi dening Paman Sengkuni ngawis Sanghyang Putra Kulawa man kados mendika Prabu Jaka Pitana nggihipun paling dawuh kula aturi nindhik talinganipun Kang Putra pun dulma gati man nyadhong dawuh man mengkoto anak-anakku para Kurawa ing kalenggane ratak wiji-wiji ingkang bakul wis padha ngadhep ing mengko bakal nampa dawuh. Inggih, Man. Magepokan kulawan putuku Sarja Kusuma ingkang wis madya dadi calon pinanganten. Oh, dadi niki Sarja Kusuma kepengin rabi, Man. Mengkono Dursasana. Oh, nggih, monggo dipun rembak. Mengkota Sarja Kusuma. Nuwun wonten dawuh, Paman. Kanjeng Eyang Eyangipun Paman kepareng miji dumateng ingkang maya Eyang iki kowe wis tata-tata swadya dadi manten inggih sampun kula sampun dandan cara manten ngagem blangkon cara senopati gangsal ngagem surjan rangkep gangsal jare nggih rangkep gangsal niat kaya toko mlaku mbaya sing prasaja wae bakune iki mengko kasembadan sediamu kepingin bakal dadi mantune Janaka dhaup kelawan Pergiwati. Nggih, pancen diajeng pulang pergi. Pergiwati kok pulang pergi. Niku sing dadi katresnan kula, Yang. Kula nyuwun dhaup dinten menika. Ya aja wasemelang iki bakal dirembuk dening Kakang Durna. Nah, rak ngaten. Kula selak kepengin bakal jejer wong ayu petengkreng. Jejer mak petengkreng. Wis aja waslan sumelang mengko bakal kasembadan karepmu. Matur nuwun ya. Dursasana kula man tata-tata. Kalenggahan iki ngiring lakune calon manten Sarja Kusuma putuku. Ing kene bakal dirembuk dhaupake marang putrane Janaka ingkang sesilih Pergiwati. Oh nggih, matur sendika man. Nanging aja nganti lali gawa gaman kang mitayani. Kangge napa? Ngiring manten nggo gaman lho, nggo gawe jaga-jaga. Sebab apa? Sadurunge manten mau bakal disuwun dening putuku Sarja Kusuma iki nyatane wis dipacangake marang putra Ngamarta ya kuwi Pancawala. Wah, rak ngaten. Lah nggih. Yen wonten dawuh kados ngaten kula tak sikep gegaman. Kartomanemu wonten dawuh Paman. Budhalake wadyabala aja nganti karonden gawe. Tata-tata ngiring lakune
putuku Sarjakusuma karben sing dadi pecawan ngarep yaiku Kakang Durna ing ngestaken dawuh kepareng bidal dinten menika. Yo, aja nganti kendhat ing kaprainan tak awat-awati saka Mandrawa nggih. Ngestaken dawuh. Yo, buka budal. Ayo le. Damyak lir sela blagiti candrani selanan ning matu blagiti semut kaya dene lakune semut baris won saking ngiling matu ingkang dene ditanana kendhate nangya gendya kang ngawusa mangkono lampaira nata Durwati Prabu Sri Bathara Kresna kadhiraken kang rayi Raden Harya Setyaki kepareng kandhek sawetawis denira saksana.
Handra ingkang puspitarum kasiliring samirana sekara gadung kongas kongas gandanyo mawe raras renaning driya Kandhek sawetara anggone sangsana Yayi. Nuwun sewu. Koko Prabu kepareng jengkar saking negari Dwarawati. Sadangunipun jengkar datan kepareng kandhek sawetawis wonten madyaning wana menika wonten dawuh ingkang kados pundi kula nyadhong dawuh. Yayi. Najan to Siadi wis sawetara anggone tuturi lakunipun Kakang, apa Siadi mangerti sejatining laku samengko? Aduh, nalika semanten Koko Prabu kiripun paring dawuh namung sasmita kewala. Ingkang rai datan uninga menika badhe jengkar tedhak dhateng pundi kepareng nyadhong dawuh Koko Prabu. Lah, yen kowe mangkono mangerti ya. Lakunipun Kakang sepisan ya kuwi bakal netepi kewajiban minangka suwing kadang Pandhawa. Ingkang angka 2 gandeng kalenggan iki para Pandhawa bakal duwe gawe. Ing antarane Nyai Prabu Puntadewa bakal bebesanan kelawan Nyai Arjuna. Purnaning Sun Pancawala bakal dijodhokake lan didhawuhake kelawan putrane Dimas Arjuna ingkang aran Pergiwati. Ingkang angka 3 aku kowe bakal mangayu bagya. Dauping calon pinanganten sakloron samengko. Mula kang saka iku Siadi kalenggan iki bakal tak kanthi nyumbang. Waduh, nyuwun pangapunten kula boten betayatra. Menawi amplop kosong kados pundi. Aja kaya mangkono mangerti ya, Yayi. Jenenge wong nyumbang kuwi ora mung wujud bondo donya utawa Mas Picis Raja Brana. Nanging wujud tenaga wae uga sinebutake nyumbang. Kejaba kuwi uga saka udu pikiran, ego lan pratikel iku uga bisa disebutake nyumbang. Mula kan saka iku watone ikhlas lahir lan batin anggon bakal nyengkuyung marang gawene para Pandhawa. Iku ora bakal muspra. Mengkono Yayi. Ing sigra-sigra permana kanca mangrakit nawang sasangka sasangka kang katawengan Koko Prabu monggo rikala menika dipun terasaken anggenipun lumaksana. Yen kowe mangkono Yayi nganti dugulan kawicaksanan ya tutur lakunipun Kakang. Merga
Tirtasawang ing kene ana Teja Darpasura tegese tejane wong perang. Ora ketang sadang sak penginang bakal ana coba lan rubeda. Monggo kula dherekaken nganti kawicaksanan ora Bu. Manik. Papo. Ridu mawur mengamur mawur-wurahan lara tengaraning curit kong makuru gongso tetekaya putula para pangriing turanggesti rakata ingkang duaja lelayu sabit. Waduh malang kadhak nang madyaning dalan ora samar iki kowe Setyaki kowe ya dasar para nyata Kakang Kartomarmu nganti Wadyabala Kurawa yo ora sisip kang dadi pandulumu ora samar iki bakal menyang endi orang pangertimu laguning Kurawa ing kalenggan iki bakal prapteng kasatriyan Madukara. Kowe katine apa nang Madukara? Apa bakal mangayu bagya dauping Angger Pancawala? Ora. Nanging laguning para kura kepengin bakal mondhong putri Dewi Pergiwati bakal tak dhaupake kelawan keponakanku Sarja Kusuma Satriya Sarja Binangun. Umbar-umbaran wicaramu. Apa kira ngerti yen to Dewi Pergiwati kuwi bakal didhaupake kelawan Angger Pancawala. Buh raidep. Ing kono najanta wanita akeh sing padha ngayunake yen durung ana plengkunging janur kuning durung sah tegese sapa wae wenang gayuh. Kang saka iku ora sah dadakaken werna-werna semingkir sing kudu semingkir bali dalan para Kurawa. Merga ing kene dadi barisaning Paraja Darawati. Iki dari barisaning para Kurawa.
nganti ra gelem semingkir. Apa kelakon? Tanding lan setyaki. Apa? Wani mungsuhku, wedeni apamu? Waton ngreleng tak kedhepake candhak sabeting prajur kuwandamu, Iya. Udus. Bos. Acur kuwandamu. Pecah siramu. Udus. Biar. Pangau jagoning Kurawa iki. Ambruk. Wah, woi, waduh. Tanda, woi, wah, woi, What? Waduh. Os. Oh. Ngano dadamu. Mati we. Wah, edan. Wah, mendeles. Wah. Waduh. Wah, ayo. Wah, iya. Mati aku. Waduh. Wah. Uyo. Loh. Mati aku. Tanda. What? Iya. Waduh. Uyo. Mati aku. Uyo. Oh, pangau.
dadamu. Kudus. Us. Yo. Kudus. Ojo. Weh, Endo malam. Oh, terus, wait, oh, Godoto saut ganti kamanan. Wes, ayo, ganti pedang. Wes, putus. Ayo, Godoy, putus. Saki, ono paran. Ayo, kowe nggo godo, aku yo nggo godo. Endi sing leno? Prabu. Hai, us. Wae ladalah. Woi. Lo, iya. Ayo. Wah, meletik. Kiadane, praitno hati-hati. Iya. Ayo. Hai, wah, Iki setrum tenan lho kira. Macem-macem. Ayo katono katidayan. Prabu, aja mung mletik tontonan gadaku. Kaya apa katidayan iki godo. Delon. Wah. Gadaku iso murup. Apa nggonmu ya iso murup Tontonan iya. Wait, wah, biar. Mau biar. Weh lah, bocah cilik ning gadane ya le murup gede. Ayo maju. Nganti seleno mergane patin. Was. Oh. Hey. Was. Woi. Ayo. Waduh, mati aku. Wah, iya. Ayo. Waduh. Wah, ayo. Mundur. Oh. Dua. Wah. Loh. Waduh, mati ya. Wah, iya. Waduh. Bangga.
kau. Waduh. Wah. Wah. Wah, bahaya. Tuh. Ayo kanca mundur. Aduh mati aku, aduh. Pecah kula paman. Ajur awak kula man. Aduh. Kurawa bubar maut ra karu-karuan. Aduh. Mati aku. Ayahku tahu. Malah nyanyi nggawe nyelimpur leloro kaya kowe tanding sapa nganti adus getih. Tanding kula Setyaki man. Nganti Wadyabala Ndarawati kula beto Wadyabala Kurawa. Kula Cugeng Setyaki Adreng ngenipun badhe lumawat wonten dalan menika nyatanipun dados pasulayan. Njur kowe menang musuh Setyaki. Sing ngomong sapa? Tak jotosane. Genang nganti adus getih ngono kok menang. Apa kowe ra nggunakake gaman sing mitayani? Sampun man. Mboten namung setunggal. Kula menika mbeta gada. Setyaki kula anteping gada. Menika mboten dipun damel raos malah kepara endo. Kula sabet gada kiwa mlumpat nengen. Kula sabetke gada tengen mlumpat kiwa. Limpat kridaning Yudha Setyaki satemah gada menika dipun pancah Setyaki. Kula ganti gaman wujud tumbak. Kowe nggawa serep gaman. Kathah kula mbeta gaman. Tumbak putung mboten mitayani kula ganti pedhang. Pedhang kontal kula ganti gada sing pedhingan. Gada sing pedhingan mau tanggo terang karo Setyaki. Kula nggih perang kali Setyaki. Peranging gada mletik man. Mletik mawa kilat. Inggih. Mongkon mboten namung mletik malah kepara gadane metu genine. Iki geni tenan apa mung tipuan kamera? Nggih tenan kok. Ngerti tipuan kamera bareng. Geni tenan nggih man. Ora jane kuwi tekan kene bayaran pira ya? Kok letoh nyawa nggawa setrum barang. Anek kowe mak nyus kesetrum apa ora malah bebayani. Mboten napa-napa maning betek-beteke badhe ngeragengaken swasana. Oh iya. Ya terus. Lah wasana gada niku wau tatapan kali gadane Setyaki mletik dadi geni. Setyaki prayitna kula lena. Gada sing tentangan kula tampel kontal. Kula diajar ngangge gada sing tentangane Setyaki. Mongko mau sing nang tangane Setyaki ya gadamu. Nggih. Lah kuwi jenenge senjata makan nasi. Makan tuan. Makan tuan ding. Wong kuwi gadamu kok ngenangi kowe. Nggih, mongko gada niku mboten baen-baen man. Gadaku mau ora baen-baen, mboten baen-baen. Gada niku kula tretes inten. Kowe lah ditretes inten nggih. Diragati, kula ragati. Ragate pira? 3 yuta man. Weh, elok tenan. Gada kok diragati 3. Mboten namung inten man, ngangge berlian. Nganggo berlian nggih. Ragate 5 yuta. 3 karo 8 yuta iki. Mboten namung niku. Kula lapis emas. Dilapis emas. Inggih, mongko mas saiki larang. Inggih, mboten napa-napa. Betake kula seneng. Ragate pira? Ragate 10 yuta. Welok 18 yuta. Sajake mah larang gadamu tanggapan bengi iki. Sampeyan iku malah werna-werna. Lah kok ana gada kok ya ditretes inten berlian barang. Nyatane kowe ra iso menang. Nggih. Nyuwun ngaso manis kono mundur kono. Cerita ra rampung-rampung. Ra urung ya ngenangi aku. Aduh
Waduh, mati aku. Nang apa? Surtayu. Kula majeng. Karep kula badhe njulung tungkul Setyaki ning Setyaki menika ngerti laku kula. Mongko isih nggawa gada kula lena dituthuki gada sirah kula. Aduh mumet man. Lawang kowe tanding Setyaki ora bakal uman papan. Inggih man. Sesuk kula goleke papan man nggih. Saniki papan pirang-pirang kamar mandi dalem nggih. Ana wong perang kok njaluk kamar mandi dalem barang iki ngapa? Aduh, mati aku. Aduh. Kowe ngapa kok pincang-pincang le mlaku? Aduh. Kula tanding kalih Setyaki ngginakaken jemparing 5000 jemparing kula lepasaken. Setyaki kena mawon boten. Endho nggih mencolot nggih mlumpat. Wasana sing keri dhewe dicekel, dibalekke, dilepaske ten awak kula. Rahayune mung kena dengkul niki wae. Waduh, mula dengkul kula mlocot man. Oh, lah dengkulmu melecet. Mundur. Oh, nggih, man. Mati aku. Yo sapa sing kudu maju? Mongko Wadyabala ora ana sing menang tanding Setyaki. Citraksi tekan kene. Sajake arek nyumbang. Sinten sing ngomong? Tegese iki nyumbang tenaga ngono lho. Gawe regenging pahargyan. Niki wau mengsahipun sinten? Mungsuhe Setyaki. Watak. Nek kowe iso menang karo Setyaki, aja semlang bakal tak undhakke pangkatmu, mundhak derajatmu. Entuk bayar ajeg ora ketarik pajek. Wis gek mangkat. Trima mboten? Lah kok trima ora iki kepiye? Wong entuk bayar ajeg ora ketarik pajek kok ora gelem. Niku lek kula jengkel nggen bayar ajeg niku wau. Tegese ados cerak nggih ajeg semono niku. Wis ra kalap kowe iki perkara kaya ngono kok dirembug. Iki nanggone sedulur rasa ngrembug kaya ngono kuwi lah. Ngisini-sini. La niki. Menawi kula mengsah sanes Setyaki napa wonten? Ya ana mbok menawa ana Patih Udawa. Watak. Kowe wani karo Patih Udawa? Wani man. Ning liyane Patih Udawa. Nek nganti ana Kresna kowe wani? Kula wani man. Ning liyane Koko Prabu Kresna. Kok kabeh wani ning liyane, karepmu iki njuk kowe iki arep mungsuh sapa? Kula mungsuh sisi-sisi sing lemu dhewe. Aku dikempo digebok pisan glimpang kowe. Mungsuh sinden lemu. Mundur. Nggih, Man. Nit. Mundur kok nganggo nit-nit kaya truk kowe iki. Wis ra patut banget. Iki mau sing tanggung jawab sapa ta iki? Kakang Durna mau nandi. Wong kok akon kok ra cetha. Ditutke nyelo-nyelo kok malah ndelik. Oh, lah iki nang kene. Kakang Durna, kula Dek Patih. Kok mah ndelik. Ngitung sumbang po. Yah, sampeyan iki. Werna-werna. Kula niki nedeng Manekung Jawata. Manekung barang. Njur entuk wangsit, sampun entuk. Wis entuk wangsit. Niki mangke napa klakon putu kula Sarja Sumurapi. Klakon. Ya syukur nek klakon. Napa enten pepalang. Senengane ngentahi wong ngomong kok sampean iki.
Enten apa niki kok Kurawa bubar? Katrajang Wadyabala Darawati. Kurawa bubar mawut kaya dene tambak marang Katrajang banjir bandang Kakang. Mula ten mriki sing tanggung jawab Kakang Dono. Tandhingipun sinten? Setyaki. Setyaki. Muni Setyaki oleh jeru. Oh, lan niku lengganan jotosan kula. Apa nek sampeyan tanggel ngenani lampah menika, Kakang Dono kudu wani mateni Setyaki. Nek mengke wonten korban, Setyaki mati ten tangan kula sing tanggung jawab. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ringos kaki. Katri gumulung mangrempak ing wadya makirananggono rananggono rananggono magawe gelarira wang-wang kuntuk plekuduk manyar prikantil buntut iki selalu gembol lole. Setyaki iki. Apa pangling karo aku Pandhita Dono? Ora bakal pangling. Kowe engko Wadyabala seklar sepapan bakal menyang endi? Bakal mangayu bagya dauping pinanganten. Miturut saka pawarta lakune para Kurawa iki bakal tumuju ing apa kasatriyan Madukara. Bakal nglamar putrane Kakang Janaka Pergiwati. Ya pancen bener. Ora bakal luput kang dadi kandhamu. Yen kaya mangkono tegese kowe mbarung sinang. Mbarung sinang sing piye karepe? Apa kowe ora ngerti? Yen to Pergiwati iku bakal kadhopake marang Anggir Pancawala. Boh ra idep. Siji pesti, loro jodho, telu tupibaning wastu kuwi manungsa mung wajib budidaya. Dadi ora usah dadakaken rembug kaken gunem sing tanpa guna. Ayo para Wadyabala Darawati semingkir. Isa nglangkai kuandane Setyaki tak gugu kandhamu. Nanging to kowe ora iso ngalahke Setyaki, aja kepengin liwat dalan kene. Kuwi apa? Oh, bleguduk manyar-manyar. Bayi nantang karo wong tuwa. Wingi-wingi jaman wingi. Aku kalah karo kowe Setyaki. Kuwi jaman wingi. Nek iki mengko urung karuan aku menang karo kowe. Aja tinggal klengkeng colong. Wadah. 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 Kakang Dono dadak takon. Oh, kene diajar Setyaki dadak takon pripun?
menang napa kalah? Pangestuipun Dek Patih kula kalah. Kalah njaluk pangestu. Aduh. Karep kula niku Setyaki kajeng ing wedi kula gertak. Wingi-wingi jaman wingi